Kuncine lawang suwarga lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikdu. Utawi iki iku nek cara jane hikdu iku unek-unek. Perasaane ati gara-gara ngersula. Ringgone kanca-kancane timbul penyakit unek-unek. Ana ngarane mangkel. Iki tata krama elek. Unek-unek. Wa iku utawi hikdu. Apa tah maknane hikdu? Yaiku idmarusui nyimpen perasaan-perasaan elek. Nyimpen perasaan-perasaan ala. Nok juru ning ati. Mangkel wal khirsu alal idha'i wal khirsu lan ongso-ongso alal idha'i ingatasi ngelarakno kena dendam iso ingatasi ngelarakno atau dendam. Ongso-ongso dendam kepingin le males remungso karena hikdu unek-unek nak jurune ati. Ya kelakuan nolo ya hati-hati temen dewe itu jopisan-pisan nak juru ati sampean. Ya ono rasa unek-unek gara-gara diurusan karo konco, wis tanang sepuro-sepuronan. Soalnya perasaan-perasaan ngene iki dadi sifat sampean bisa nalikane wis no akhirat. Dadi rupa sampean bisa nalikane no akhirat. Wis ditata alon-alon iki kabeh Quran lho ya. Sebab apa ta unek-unek iku wasababu ta sebabe hikdu. Sebab yang unek-unek al-ghadab iku muring-muring. Ayo muring-muring mek kanca. Sek durung tutuk perasaan muring-muring timbul unek-uneke sampai pirang-pirang dino. Lah ngene iki nek sing praktekno penggede-penggede nek Jakarta kana bujat kabeh negara iki. Nyimpen muring-muring. Wayat ba'u samanu hisolin wayat ba'lan manut du'ing hikdu samanu hisolin apa walung piro-piro tingkah gara-gara unek-unek timbul perasaan Allah yang jumlahe wolu muharramatun kang den haramno apa iku haram jo sampe sama duwe sifat wolu iki sing timbule akibat unek-unek apa cah wayau tai sama nukhisolin perasaan wolu akibat dari unek-unek sing dilarang agomo
Siji hasadul mahkut aleh ya ku mangkele mangkel marang lho ya al mahkut aleh wong kang den unek-uneki mangkel karo wong sing diunek-uneki nek sampeyan mangkel karo pengurus lho perasaan sampean mangkel nek jurune ati samaring pengurus iki diarani unek-unek. Yo ngene iki lho cah tata krama elek soalnya sampean kumpul wong akeh diuji mek Gusti Allah iso ta sampean duwe perasaan sing resik sing apik senajan campur gak karuan karo kanca-kancane. Kita ini aja sampe duwe perasaan unek-unek. Unek-unek iku mbahane mangkel. Akibate mangkel lho ring wong sing di mungsae malah timbul perasaan unek-unek. Delok dhewe cah iki tata krama elek lho. Wasamatatu bimusibatihi wasamata lan ngapokno ya ngapokno wis makna ngono bae sing gampang bimusibati kelawan keblaen keblaene mahkut alehe keblaen keblaene mahkut alehe ana wong sing dimangkeli keblaen dikeploki kapok kapok karo samata gak oleh jane ono kancane kelangan malah dikeploki kapok kapok upamane kancane lho dadakan kecelakaan malah dikapokno ngapokno iku tata krama elek sapa sing senengane ngapokno berarti sik bolone setan durung bolone malaikat lha ngono kudu dipersiki aja sampe seneng ngapokno kancane nalikane kancane keblaen kecelakaan kelangan sak piturute sapa ayo saiki dieling-eling senengane ngapokno ya iku wonge sak durung iso mlebu swarga bisa sak diumbah disen neraka wa hajruhu lan ora wawuh karo mahkut alehe wawuh cara Jawa ya gak rukun gak wawuh karo wong sing dimangkeli wis aku moh kancanan iku jarno ae cek karo iku gak duwe kanca hajur nyegahe maksude ora wawuh ya akibat apa unek-unek wa in tawaddadahu wa in tawaddada senajan wis tawat dadahu ngerukonaken sapa wis wong piye gak ana ya sapa wong hu ing mahkut aleh mau lho senajan ta wis dirukokno dikandani kadang-kadang sampai kok iso dipiso sik tetep mangkel ae barek kancane timbule penyakit unek-unek gak leren-leren tekan jero atine diwolak-walik dhewe ya cah ya ngene iki tata krama Allah sing gare menungso gak iso mlebu swarga wal i'rad andu wal i'rad lan ngedohi ngono wae aja mengo gak enak andu marang mahkut aleh wis gak gelem diparek ring wong sing dimangkeli ana ngono ku arane gak wawoh ya rene iki perasaan kaya ngono ku perasaan elek ya ndak sampean gak lulus raja mangkel karo kanca gak gelemar karo kanca mau lho senajan dirukuk-rukukno tek gak iso
istisqoron krono ngremehno. Krono ngremehno lahu maring mahkut aleh. Ngremehno marang wong sing dimangkeli. Jari wong sing ngeprekno ngremehno. Perasaan ngremehno ring kanca sing sampean mangkeli iku arane tata krama Allah. Sing dadekno sampean besok diumbahno neraka. Apa cah ngremehno kanca? Sebab mangkel karo kanca. Wa takallum fihi bil fuhsyi. Gati-gati-gati. Wa takallum lan nyerita-nyeritakno. Lan nyerita-nyeritakno fihi ing dalem mahkut alehmu. Nyerita-nyeritakno bil fuhsyi kelawan kaelean-kaeleane. Senengane nyeritakno kaelean-kaeleane wong sing dimangkeli. Wis elek sengedan jero jeding. Sedungkrah-ungkrah gak karuan. Si wedok-wedok biasa wis kena penyakit kaya ngene iki. Seneng nyerita-nyeritakno kaeleane koncone. Mangkel karo koncone. Unek-unek karo koncone. Contohnya kalau tiabi kau yang ngerasani mahkut aleh, seneng nih ngerasani koncone sing dimangkeli. Kau nak rasane ngerasani kau seger jadi rasane. Iyo iyo. Lali yang dawai kanjeng Nabi, ake-ake dosa iku mau ngerasani konco. Ake-ake sarana sondatnya nomor bus. Rokok sama iku apa ngerasani. Rasane ku penak, rasane gak krasa senajan suwengi. Iya ta gak ada gak ngaku iya. Dibrantas yo cek iso rukun, kok sampean besok kan tugas mraktekno dhewe tapi ngulangno, ngulang-ngulang ring masyarakat. Akibate mangkel ring kanca maneh wa ifsya usirihi. Wa muhakato istiza'an bihi wa ifsa usirihi lan ngopo cah wis nyerita-nyerita non kowe rahasiane mahkut aleh rusuk ora ape yo jarung pian manem biwarakno nek sampeyan mangkel karo kanca sampean selalu nyerita-nyeritakno rahasiane kanca. Nyeritakno kaelekan-kaelekane kanca. Wah, blae nek sampeyan seneng. Nyeritakno kaelekan-kaelekane kanca iku arane wong mangkel. Sing bakal diobongno neraka. Wa muhakatu istihza'an bi lan nyerita-nyeritakno mahkut aleh. Nyerita-nyeritakno mahkut aleh mau nyerita-nyeritakno kancane sing digedhingi istihza'an krana geguyu bi marang mahkut aleh. Geguyu ngremehno. Kanca sing dimangkel diceritakno ngalor ngidul. Ya iku sing diarani penghinaan ya, istizaan. Ya ngene iki sing diarani tata krama elek. Nah ya sing akeh lanang ta wedok. Ya akeh wedok paling hati-hati ya, aja pisan-pisan mangkel karo kancane. Mudah iso nggarai dadi gak karuan ceritane. Wa iza ulan ngelarakan mahkut alehmu. Senengane mereka ngelarakno atine ya. Bucah sing saman mangkeli. Liwat apa? Ya liwat ngelokno liat apa? Bima kelawan barang. Yuk limu kang ngelarakan apa ma? Badanau ing awake mahkut aleh. Wes macam-macam coro bisane wong sing saman mangkel saman larak no larak no larak no. Lah ngene kecane wis busanan
pimpinan-pimpinan dhuwur kono gak rukun, saling mangkel-mangkelan buyar negara iki. Rata-rata gara-gara oyokan pangkat. Rata-rata oyokan duit. Bahkan ana sing gara-gara oyokan pacar. Iya taga, itu ana oyokan pacar wis mangkel setengah mati bare saingane. Wah. Waman hakau lan nyegahe wong nyegahe wong hakau ing bagian-bagiane mahkut aleh bagian-bagiane wong sing saman mangkeli saman tutup dicegah cek kono gak oleh bagian iki lho rata-rata nek rebutan pangkat negara begitulah saling jegal-jegalan jare wong Jawa. Mari cakne jegal-jegalan tiba kabeh bujat gak karuan. Ka'alayak diahu dainahu ka'alayak dia koyento ora nyauri sapa wong titik loro ya hu ing mahkut aleh. Dainahu ing utang-utange wong kalau gelem nyauri utange mergo mangkel aja cah nyaur utang iku wajib lho. Nek sampean gak nyaur utang gak iso mlebu swarga, tetep bisa nang akhirat totalan. Wis sing tak critakno ana siji ning hadis sing dawa iku kaya ngono. Lho, gak nyaur utang senajan tah gak sepiro akibate dheweke gak iso mlebu swarga. Kongen nyaur utang dhisik. Lah kancane sing diutangi nakale setengah mati nok neraka sing jerone setengah mati kepeksa mlebu neraka. Ndoleki wong sing lho gak disauri utange sampe dadi mala petaka. Wa mimma yadullu ala dzammil khikti wa mimma lanu setengah saking keterangan-keterangan. Keterangan-keterangan ya dulu kang nudono apa ma nudono ala zamil khiki yang atasnya maidu wong sing unek-unek ya wong sing unek-unek no juru hati ini temen-temen dipaidu karo agomo la dalile Quran hadise. Dalile kaulun nabi dawuh kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Titene cah kanjeng nabi ngendika lho. Al mukminu laisa bihaqudin, bihuqudin kene haqudin kene. Al mukminu te wong mukmin laisa ora ana mukmin. Ora ana bihuqudin iku apa? Wis makna murus sing gampang becaya mangkelan bae. Me padha unek nek mangkel. Ga ana wong mukmin iku mangkelan. Wong mangkel natine unek-unek. Ayo sapa sing mangkel. Sak unek-unek kepengin dendam-dendam iku durung iso diarani wong mukmin. Diarani pecah wong munafik. Iku angel lho nek dadi wong munafik diancam ora iso mlebu swarga sapa wong munafik. Di antara sifate munafik mangkel sing gak ilang-ilang teko jero ne atine. Mangkere sapa ring kancane sing tau ngelakno ring dheweke. Wis ganti saiki. Maknane meh padha lho cah khikdu unek-unek al hasadu mangkel hasud iki mangkel unek-unek mek mangkel iku cara jawane beda tapi kaya-kaya lho anune iku padha awas larangan agama sing iso dadekno sampean gak iso mlebu swarga maneh apa cah mangkel. Sopo sing mangkel ring kancane dicap besok gak iso mlebu swarga. Diumbah dhisik nang neraka baru iso mlebu swarga.
Karo toto mangkelan iku sapa? Lanange ta wedoke? Ayo kare gak ngaku lho. Ya. Utawi hasud mangkel. Utawi mangkel iku tamani zawali nikmat anil ghairi. Apa to sing diane perasaan mangkel? Tamani arep-arep zawali nikmah ilange nikmat an ghairi anil ghairi sangka wong liya, sangka kancane to wong liya. Nek ana kancane oleh nikmat, muga-muga ilango. Nek ana kancane sehat, muga-muga lara. Ngono perasaan mangkel. Nek ana kancane munggah derajate, muga-muga glempang. Perasaan ngono iku tata krama Allah lho. Sing iso ndadekno sampean gak iso mlebu swarga. Yo ngene-ngene ucap sing dititeni kabeh dawuhe Kanjeng Nabi lho. Supaya Islam cek rukun saiyek sae kopraya. Aja mangkel-mangkelan. Wa amma tamanni misluma lil ghairi faisama ribetotan. Wa amma anapun tamanni arep-arep mislama ing duwe sepadaning barang. Duwe sepadaning barang lil ghairi kang keduwe wong liya. Ane saman arep-arep kepingin duwe barang sing padha karo wae kancane. Lho, ngene iki sek tata krama apik ta. Kepingin koncane payu lagi. Iya, aku cek payu lagi kaya koncoku. Kancane munggah derajate, munggah kelase. Arep-arep iya aku piye besane iso munggah derajatku kaya koncoku. Ngene iki apik ya. Diarani apa? Payu sama moden arani apa? Tamani. Arep-arep iso padha karo kancane ku diarani. Diarani rib totan. Apa tah cara jone gak ana iki. Rib totan, cemburu, cara bahasane cemburu. Gak apa-apa cah ngono iku. Kancane payu rabi kepengin iso payu rabi kaya kancane. Ngene iki rib to, cara jone apa ngono? Cemburu, tak karepe sampean. Besok kanca sampean iso munggah derajate dadi penggede sampean kepengin iso munggah derajate kaya kancane. Ngene iki apik ya, gak dilarang agama. Iku arane ghibtah. Gak padha lho hasud karo ghibtah. Hasud nek ana kancane munggah derajate muangka, metotok, iku arane hasud. Ghibtah nek ana kancane munggah pangkate kepengin iso munggah kaya kancane. Mirip lho jerone ati iki. Gak iso bedakno saking samare, tapi sitoke swarga, sitoke neraka. Sitoke ganjaran, sitoke dosa. Angel banget ini. Walaisat bimadzmu malan ora ono apa ghibtah. Ora ono apa ghibtah iku bimadzmu maten den celo to disalano. Adik sampane sampean nalikane roh kancane. Loh. Perahune along sampean kepengin along kaya kancane. Iku apik ya, iku bukan mangkel. Iku gak dicelo gak apa. Oleh lho kancane oleh pacar sing ayu wah kepengin oleh pacar kaya kancane gak apa-apa. Tapi nek mangkel kancane oleh pacar iku arane hasud dosa mirip ya
sitok jalur swarga, sitok jalur neraka. Nek ana kancane oleh nikmat, mbok kepengin oleh nikmat kaya kancane. Ayo kita sampe sapa korat kari ndur kujiku iki keamanan. Balikno. Kita sing cicir kelelan ditumpuk ya nguri ku dadekne sitok nanti kirimno munggah meneh sakno iku. Maknane bendino kita sampe korat karit medune. Jiku iki keamanan diwenakno ndur sakno mudahan kok kita sampe korat karit. Dicekeli aja jika keterak angin mabur kabeh. Wis. Rusno ditoto tugas keamanan wedok. Ayo sapa kunjiku mau. Endi keamanan wedok? Kok cicire nang gone ndure bocah wedok-wedok. Tulah kasarane. Balia matelu badun. Bali utawi ribetoh matelu badun kudene supre. Samene ana kancane pinter ngaji sampean kepengin kaya kanca sampean iku diserokno kudu ngono lho ya. Kita ini temenan. Besok nalikane kancane sugih dhuwit sampean kudu kepengin kaya kanca sama sugih dhuwit. Kepengin tapi lho dudu mangkel. Mirip ya. Tapi gak podo sitok swarga sitok neraka. Li annaha sababun likti sabil his li annaha krono sak temene sak temene ribetoh ya krono sak temene kepengin podo oleh nikmat kaya koncone ribetoh iku sababun dadi sebab. Dadi sebab liktisabil khisol maring nglakoni kelakuan-kelakuan khisol maring kelakuan beyo alhamidah kang den puji. Sama nalikane roh kancane kok sugih dhuwit terus sampean kepengin iso kaya kancane iku oleh. Soale gara-gara kepengin iso kancane sugih dhuwit malah nyereng mergawene. Nek ana kancane munggah kelase sampean oleh ya cah ripto cemburu. Kepengin cek iso munggah kelase kaya kancane gara-gara kepengin malah sampean nyereng ngajine. Mirip ta yo tata krama ngene-ngene iki cah ana hasud, ana ngono, ana ripto. Dititani kangen mau walida lalu krono mengkono sababun likti sabir hisawa ripto tadi sebab sampean iso goda kancane di bidang urusan ngajine utot mergawene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika al mukminu ta wong mukmin. Iku ya pitu makna murid simpen Allah. Cemburu sapa mukmin? Cemburu. Wong mukmin iku kepengin iso kaya kancane nek kancane oleh nikmat. Oleh kepengin kaya kancane pinter piye bisa aku iso pinter kaya kancaku iku sifate wong mukmin enggak apa-apa boleh sing gawe iku wal munafiku te wong munafik wong beling nakal munafik yang suduku mangkel sapa munafik yang suduku mangkel munafik nek wong munafik nek ana kancane munggah kelas mangkel. Wong munafik ana kancane bisa oleh jodoh mangkel. Mangkel iki gak oleh, mirip ya. Tapi gak padha. Ngene iki sampean kudu iso mbedakno. Dadine ngono. Mirip tapi gak padha. Iki arane tata krama. Kabeh dalile Quran hadis, semua hadis ya mau. Itu apa lho ya? Al-mu'minu yaghbitu wal-munafiku yahsudu. Kita ini
kudu apal sak artine sampean. Kene apa ta cah mangkel kok dosa gedhe iku? Wa asbabul hasata sebab-sebabe mangkel iku salah satu nono telu. Saman sampe mangkel karo koncone sebabe sing paling top iku ana telu. Ditani ki telung perkara iki. Apa? Al awal utai kang kawitan iku budul maksudi apa muring-muring marang wong kang den mangkeli. Muring-muring marang wong kang den mangkeli. Lifadilaten kronono keutamaan-keutamaan krono ana keutamaan-keutamaan zuharat kang muncul apa fadilah kang timbul ya kenapa fadilah mindu sangka al maksud mau wong kang den hasuti kenapa taca kok mangkel kok sampai dosa gede soalnya sebabnya ana telung perkara siji wong mangkel iku lho gak geduko marang wong sing dimangkeli kepingin piye bisane nikmat sing ditampa wong sing dimangkeli musirno ana kancane iso tuku sapi muangkel muga-muga sapine mati lho kaya apa ana kancane oleh jodho mangkel muga-muga jodhone pegatan pegatan mek jodhone iki arene mangkel. Wes mirip lho jan diteni ngene-ngene tata krama ngene iki perasaane ati lho. Yo ngene kok angel cah perasaane ati. Bedane sak sret sitok iso ring swarga, sitok iso ring neraka. Au nikmaten utawa nikmat sakoha kang paring hae nikmat sapa Allah kang paring sapa hae nikmat sapa Allah ilahi marang maksudna wah koncone oleh nikmat mangkel kaya apa koncone tegale payularang mangkel iku yang ketimbule saiki ngono iki mau nah ngene-ngene iki sing kudu dititeni mergo iki tata krama elek mangkel ring koncone nalikane koncone oleh nikmat ya ngono ku tata krama elek sing ngendi kok Kanjeng Nabi ya iso dadekno sampean gak iso mlebu swarga hati-hati temenan siji asani utawi nomor loro apa ta sebabe mangkel sing nomor loro tafawukul maksud fil fadli oleh ngungkuli wong kang den mangkeli tafawukul maksud oleh ngungkuli wong kang den mangkeli fil fadli yang dalam keutamaane lho kaya apa kono lho aku iso dadi lurah mangkel kene gak dadi kono kok iso payo rabi mangkel lho mergo apa wong sing dimangkeli oleh keutamaan payo rabi dadi lurah mergawene lancar iku rata-rata saingane mangkel iku sing dadi ana mlebu neraka mangkere sapa ya iki wong sing dimangkeli bihai suyak jus sekiranya orang mampu sapa alhasidu wong kang mangkel orang mampu anil usuli sanggo tumeka ilahi maring maksud wong sing dimangkeli lah kaya apa wong mangkel gak kira mampu kono wis dadi camat lho kene gak dadi mangkel. Kok gak mungkin ana camat loro sak kecamatan. Kono sukses lho oleh jodho. Lho kene mangkel. Mergo kene durung oleh jodho lah ngono.
Wes hati-hati roja, perasaan-perasaan mangkel iku dosa gedhe. Yo ngene iki sing kudu diberantas miturut agamane, dalile pirang-pirange mau dawuhe Kanjeng Nabi. Sing paling top al-mukminu yaqbidul wal munafiqu yahsudu. Asalis teh nomor telu dalile mangkel kok sampai dosa gede apa sih nomor telu yaiku syukhul hasid mangkele wong kang mangkel ya sih ada apa doa ya syukh mana ya mangkel mangkele wong kang mangkel bil fadoil kelawan keutamaan keutamaan nih wong sing dimangkeli fadoil ay fadoil maksud keutamaan keutamaan nih wong kang dimangkeli kena apa taca lu soale lapi taca saingane oleh rezeki pirang-pirang malah kepate kene gak oleh mangkel saingane along praune kene gak oleh mangkel sing paling nemen wedok-wedok saingane oleh pacar ganteng sampean gak oleh kaya mangkel waduh gebluk mangkel iku mangkel ya ngono kuwi perasaan elek sing gare sampean mlebu neraka sing diare mangkel wayah sudu ecah gak katok motone san wayah sudu kulaman nalahu khairun iku ya tepak yo wayah sudu mongko mangkel sapa al hasid mangkel sapa mangkel kulaman is kabehane wong nalahu kang merkulih hu ing man khairun apa kebagusan kebagusan wah ini ada kancane along mangkel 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 iki lho cah sing diarani toto kormelek ini ada kancane payu rabi mangkel mangkel namun mana ini ada kancane pinter ngaji mangkel iki toto kormo paling elek lho cah nanti ada sama diseret melebun rokok apa mangkel waladhi yudhibul hasad minal kulub itik ya wayah itu kulaman nalau khairun titik itik hilang waladhi utawi kelakuan kelakuan yudhibu kang bisa ngilangan kenapa aladhi al hasata emangkel minal kulub sanggup piro-piro ati lah carane kaya opo nino ati kuwi sono perasaan mangkel padahal mangkel iku dosa gedhe carane mangkelmu kudu diilangi lah carane kaya apa banyak cara diantara cara-cara sing iso ngilangi rasa mangkel toko ati sampean yaiku at-tamassuk bidin at-tamassuk yaiku netepi bidine kelawan perintah-perintah agomo urusan agomo sing diulangno saben dina dicekeli rapet agomo nerangno nek kapan mangkel iku dosa gedhe wis aja parek-parek sing ngandani agomo ya Qur'ane ya hadise iki dicekeli ngaji kaya ngene iki digawe dasar untuk ngersiki tata krama ala teko ati sampean wa mulahadzatu ma fil hasad minad dorori wa mulahadzatu ma lan muhahadzah nyelidiki ya mulahadzah nyelidiki ma dosa-dosa ya ma fil hasati kang ing dalam mangkel minat dorori songko bahaya bahaya
supaya mangkel sampean iso ilang, sampean angen-angen ya. Lho, dadakan mangkel iku bahayane gedhe neraka panggonane. Ga iso mlebu swarga nek gak diseret wong sing dimangkeli. Iku undang-undange nek hadise. Cek gak mangkelan, mangkelan ge apa gunane ka ono. Wah. Tapi apa maneh nek kapan ngerti nek mangkel iku ambekane iso ngetokno sinar-sinar merah. Kayak lungguh ini lho ya. Ono sing mangkel sitok iku ngetokno. Bion-bion hawa-hawa bersinar merah nek kesedot sampean ketularan. Katane ono bocah mangkelan. Wis aja dienggokno ono godaan sampean mundak nular-nulari ya ta ga. Pindah aja pindah ora godane karyawan kono cek kapok. Nek ono bocah sing mangkelan aja kumpulno kena godaan sampean nular luwih nular timbang penyakit corona mangkel. Iku kadise lengkap bocah pirang-pirang kitab Ihya itu. Mangkel iku nular-nular. Yo kasarane begitu itu. Warido bil kondo iwal kotar lan rido. Rido ku cara Arab ya, tapi cara Jawa atine lega, legane ati dari rido. Legane ati bil kondo kalan putusane Gusti Allah. Wal kotar lan takdire Gusti Allah. Wis piye maneh ta cah, nek sampean roh kancane oleh nikmat sampean ga oleh. Wis ngerti yo kabeh ku takdire Gusti Allah sampe kudu rido aja mangkel. Lah rata-rata mangkel ngene iki gara-gara rebutan-rebutan pangkat ana ing pemerintahan, male mangkel-mangkelan. Mangkel iku dosa gedhe, rungokno dalile lengkap mau. Padahal perasaane ati. Dalile sah wa mimma warada lan ustaz saking hadis-hadis ya mah hadis ya warada kang tumeka apa mah min dhamil hasati sanga maido mangkel di antara ditaca dalil-dalil sing nyeritakno nek mangkel iku tata krama paling ala. Di antara yaiku qaulun nabi dawuh kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng nabi ngendika ja. Iki wajib apal zaman iki, awas kudu apal iki. Dawuh kanjeng nabi padha dawuh Gusti Allah. Al hasadu yaqulul hasanati kama taqulun narul hatoba. Al hasatu tae mangkel. Sampane mangkel ya, mangkel sing nang jero ne ati sampean. Iku ya kulul hasanat. Makna murad ya. Bisa ngobong apa hasad. Bisa ngobong al hasanat ing kebagusan-kebagusan sampean. Ing ganjaran ganjaran sampean kene. Mangkel sing nang jero ne ati sampean iso ngobong ganjaran-ganjaran sing nang jero ati sampean, tek lho ganjaran sampean muga mangkel karo kancane. Wong mangkel iku iso ngobong ganjaran-ganjaran sampean. Kama tak kulo kaya oleh ngobong anar apa geni. Kama tak kulo kaya oleh ngobong anar apa geni al hatopa ing kayu garing. Ae nek ana kayu garing dipepe panas diobong wong ngono, tek kabeh. Kano akeh kayu garing salah pangan nek diobong entek. Kano ganjaran gak karuan akeh nek sampean mangkel karo kancane entek. Lir kadyo kayu garing kobong nok lapangan. Diteni ya ngono wajib apal sama niku dalil-dalil ngono ku mau. Habis terus no al-ghibatu ngrasani. Awas, itu senengane ngrasani. Iki babe ngrasani ku dosa gedhi. Lah sing diarani ngrasani kaya apa to? Ya utawi ghibah.
iku zikru akhika nyeritak-nyeritakno kanca sira. Bima kelawan kelakuan-kelakuan yang kerukang sengit sapa akhika. Wa lau fi waji walau senajan fi waji ing dalem ngarepe ngarepe akhika mau sing diarani ngrasani nyeritakno elek-eleke koncone senajan nok ngarepe kancane sing diarani ngrasane nyeritak-nyeritakno kaelean-kaeleane koncone senajan nok ngarepe kancane siji lho nyeritakno kaapian-kaapian kancane gak padha ya iku gak ngrasani iku ngelem-ngelem koncoku pinter ngaji wis sugih duwe ayu pisan gak apa-apa kok sing jarane ngrasani ku nyeritakno kaelean-kaeleane kanca sampean nek nyeritakno kaapian-kaapiane ndak apa-apa kakauli kakoe pengucap sira fulanun utawi fulan akrot fulanun akrot utawi fulan iku apa cah sing penak makna macam-macam iku pincang fulan iku pincang au pasing atau nakal ya fulan iku nakal fulan iku pincang gak iso mlaku fulan iku nyolongan fulan lha iki arane ngrasani aja kate nyerita-nyeritakno kaeleane koncone nyeritakno kaeleane kanca kuarane ngrasani ngrasani iku dosa gedhi sing iso dadekno sampean gak iso mlebu swarga sadurunge disepuro wong sing sampean rasani jeling-jeling aku fakir atau kere wah pulang itu kere mangan pace ada tak kere mangan pace ini karena jauh dia ngelakno kancane kere ta. Aku kosirus siabi utawa apa nek makna asli wong Jawa cingkrang klambine ngerti cingkrang ya cilik lho ndeng kosir ku mak sendek pakeane cingkrang yo ngelokno kancane nek ana kancane pakeane cingkrang aja didelokno pakeane ndek sampe ana aja didelokno gak apik ku arane ngrasani turidu ngarepno sapa sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kaulika mengkono kaul sira pengucap sira mau tangki sahu ing tangki sa ing ngurangi derajate akhika tangki sa ing ngurangi derajate akhika dengan tujuan sama ngelokno oh Zaid iku kere Zaid kambine elek supaya Zaid tuh dadi wong sing asor gara-gara pengucap sampean dong ini kita diarani ngerasani nyerita-nyerita no kaele ane konco no ngarepe konco liane kudu so gede lah kena apa ta sampean kape kok seneng mbek ngerasani wa asbab wa te sebab-sebab ribah sebab ngerasani ku sama niatun ono wolu sebabnya sampean seneng ngrasani ana 8 perkara sing gare sampean ngrasani siji alhasadu mangkel nek mangkel urusan politik partai wah nek kapan partai ini kalah wis mangkel mek partai sing melang sing menang sampe dilok-lokno pimpinane partai sing menang ku pirang-pirang lho hasud ku mangkel iku nimbolong ngrasani wa syifaul ghairi lan nambani montoke ati lho nek atine montok mangkel mergo apa kok mangkel kalah mbek saingane akibate ngrasani saingane mau
Kok sampean kalah mek saingan sampean. Wong ngrasani rata-rata sing dirasani saingane. Sing menang lah sampean kalah. Urusan apa macem-macem gak usah diceritano. Wayra datu tarofui lan ngarepno atarofu luweh mulya ngono bae, mulyakno awake. Kepengin sampean luweh mulya timbangane Pak Lurah ngrasane Pak Lurah, kaelekan-kaelekane diceritakno. Sampean kepengin lho iso ngalahno ring saingane di bidang urusan partai, wah kaelekan-kaelekane kancane dicerita-cerita. Yo ngene iki arane ghibah ngrasani. Gara-gara kalah saingan, kepengin mulya. Wal mubadaratu ila ta'tilil mu'dza anil wusul ila muradihi. Wal mubadarah. Lan apa rebutan wae kok disidisan. Rebutan karo koncone ila ta'tilil mu'dza anil wusul ila muradihi. Maring ora tumekane ila taktil maring ora tumekane mukza perkara kang den larakno, perkara kang dilarakno anil usul sanga tumeka ila muradihi ila taktil gak enak ya piye enak dirubah ta tepai muda gak apa-apa wong beya wong kang den larakno anil wusul marang tumeka bimiyamu marang kekarepane mu'za bibisane kekarepane sainganemu gagal lewat saman rasani rasani supaya sing saman rasani mau gagal gak sampe iso apa ya iku diteni temenan wal qasdu ila tamri'ati nafsi wal qasdu lan tujuan ila tamri'ati nafsi maring bebasno nafsu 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 timbul ngrasani bibisane kene gak lho gak kelebu nok ngono malah ngerasani macem-macem baca sarana sing iso ndadekno sampean ngerasani iki sing akeh wa mujamalatur rufaqo lan wedok ya ayu-ayunan karo kanca-kancane nek wedok nek lanang yo ganteng-gantengan karo kanca-kancane akibat rasan-rasanan. Ayo sapa sing saingan ayu-ayunan ya jelas ngrasani saingane ya ngono ku lakone. Mergo saingan ayu-ayunan. Saingan ganteng-gantengan. Akibate timbul ngrasani. Tapi ono maneh cah sing gak kroso di gelengganan saben dina apa wal hazlu guyon akal guyon iku malah nimbolo ngrasani katoke guyon padahal ngrasani terus wal istihza lan ngremehno kancane kene geguyu kancane ya kene wis geguyu kancane ngremehno kancane iku sing iso nimbolo ngrasani. Wis banyak cara lho. Sing penting dititeni ngrasane iku tata krama paring welek sing wong sing seneng ngrasani gak kira iso mlebu swarga. Kanjeng Nabi sing ngendika, "Babiku, sampean mulai saiki kudu duwe tata cara mbrantas ngrasani, mbrantas ngrasani. Aja sampe sampean sik netepi." Walaisa minal hibah ora ana iku setengah saking ngrasani gak termasuk ngrasani lho iki apa laumul muksiri ala taksiri misoi ya
wong kang sembrono, wong nakal kene, ala taksir yang atasnya sembranane muksir. Gak termasuk ngrasani lho. Nek keamanan misoi santri-santri sing beling. Iki gak termasuk ngrasani, misoi ini harus dipraktekno. Termasuk sampeyan lho nalikane ngandani-ngandani konco sing nakal cek waras nakali gak termasuk ngrasani. Iku ngandani. Ngandani wek ngrasani padha tapi gak padha. Sitok neraka, sitok swarga. Enak ya angel ya, angel tetekan. Wa irsadu ila ma fihi maslahatuhu. Gak termasuk ngrasani maneh cah. Wa irsadu lan nyuduhno marang disa ndolek anu niku. Ala. Nyuduhno marang muksir ya. Ilama fihi maring barang fihi kang iku dalem ma maslahatu te kebagusan-kebagusane al-muksirmu. Gak termasuk ngrasani maneh cah nek sampean ngandani wong-wong sing sampean kandani. Yo gak termasuk ngrasani derek-derek aja ngene, ngene iki gak apik. Lho ngene gak termasuk ngrasani iku ngandani. Dadi ngandani karo ngrasani iku mirip tapi gak padha. Nek ngandani swarga panggonane, nek ngrasani neraka panggonane. Saman bedakno ngandani karo ngrasani angel banget. Nek Quran ku mirip-mirip. Nek kitab Ihya antara ngrasani karo ngandani. Lah kabeh ku bedane mergo niate. Senajan kata-katane padha, tapi niate sitok kanggo misoi, sitok kanggo ngandani. Tapi kata-katane padha. Ikulah angele menyelidiki anu. Di annallahu karna satemene Allah taala satemene Gusti Allah azza wa jalla iku lam yanha ora nyegah sapa Allah ani nasihat saka ngandani. Kene tugas ngandani sangene iki bengak bengon ora diono TV. Ngandani, ngandani sapa ya sampean kabeh? Ya ngandani wong-wong Tuban, wong Bojonegoro, wong Rembang iki gak ngrasani ngandani. Dianggap ngrasani. Lho sing sampean ciptakno wong Tuban, iya aku ngandani wong Tuban. Dudu ngrasani wong Tuban. Awas ya, diteni. Ngandani mek ngrasani iku mirip. Kata-katane padha, tapi ngandani ku swarga, ngrasani neraka. Ngene iki lho sing angel cah, nek gak wis pinter gak iso mbedakno gak iso. Lha iku lho gampangane. Soalnya li annallahu karena saat temene Gusti Allah azza wa jalla iku lam yanda ora nyegah Allah ani nasihat songo ngandani. Walakin nau tapi ne Gusti Allah iku naha nyegah Allah ani riba songo ngrasani. Kata tahanatane padha nek ngandani Gusti Allah gak nyegah marak ngongkon. Tapi nek ngrasani Gusti Allah nyegah. Lho. Tapi ya cah wong padha iku kata-katane ngandani mek ngrasani. Tapi kok lho Gusti Allah ngongkon ngandani tapi Gusti Allah ngelarang ngrasani. Wis diteni kata-kata ngene iki di wabalagho fil ingkar wabalo lan banget-banget akan sapa Allah. Banget-banget akan fil ingkar ing dalam nyalahno nyalahno alaiha ing atase ghibah. Masya Allah, Gusti Allah ngelarang rasane keluar biasa. Kelas kakap bukan kelas menengah. Berat banget. Pakola mongko ngendika sapa Allah, contohnya apa ta Gusti Allah ngendika. Wala yang tambantukum ba'du. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita. Walayang tap ojo nganti ngerasani so mbak dukum setengah siro kape mbak don ing setengah
Cah Gusti Allah ngendika sampean wong sakmene akeh aja saling rasan-rasanan lho. Gusti Allah sing larang walayah tabak dukum mbak to. Sampai Gusti Allah beberno cek sampean mantep. Ayuhibu ana to seneng sapa ahadukum salah suci ning sira kabeh. Mosok cah sama kok seneng. Ayak kula yen to mangan sapa ahadukum mangan lahma akhi ing daginge koncone ahadukum. Ing daginge koncone ahadukum maitan hale wis mati. Mosok cah sama kok seneng mangan daginge kanca sampean sing wis mati. Seneng ya. Lho on mangan daging konco sampean sampean irisi sampean emplok kanca sampean wis mati gak mungkin gak mungkin. Nek ana wong seneng mangan daging koncone wis mati iku buajingan iku. Gak mungkin iki tata krama paling elek. Mangan daging konco sing wis mati. Nyindir tata krama paling elek ala elek wong ngrasani konco. Fakari itu moko sengit sapa sira kabeh. Gedeng ya sengit hu ing ayak kula mau ing mangan hu ail aklu mangan jelas sampean gak gelem lho cah pengen mangan daginge mayite koncone gak gelem la kok ana wong sing gelem iku are wong edan lho kaya apa iku lho asarane gampangane. Iku lho, tapi aku mau misoi wong ya. Aku wis roh kok. Ayo, Pak polisi tak kandani. Saiki akeh wong lho, pura-pura gendeng. Mau ana sere pondok. Apa njaluk-njaluk-njaluk. Lah iku bahayane nek kene gak ana mara nyolong-nyolong-nyolong aku roh mataku dhewe. Lah kene sapal mbek ngono kok cah kene intele polisi. Hati-hati. Wong Tuban, Bojonegoro, Rembang, akeh lho saiki wong sing pura-pura edan ring omah sampean mara nyolong barang. Wis gak usah mbakasiku. Terusno saesuk annamimah utawi namimah. Adu adu. Di antara tata krama elek maneh adu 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 domba jarene. Pokon sundangan, adu-adu itu toto kromo elek lho cah wedok-wedok, hati-hati. Iya utahe namimah iku naklu akwalinas mindah omongane menungso-menungso. Mindah omongane menungso-menungso au akmalihim utawa kelakuan-kelakuane nas, kelakuan-kelakuane menungso. Aku ahwali untuk tingkah-tingkah yang nas ilal ghiri maring wong liyo ilal ghiri maring wong liyo ala wajhil ifsad yang ngatasi tujuan gawe kerusakan tujuan gawe kerusakan. Nah yo, sing diarani adu-adu kok potoca kok larangan berat kanggone agama nyerita-nyeritakno kelakuane kanca-kancane nyerita-nyeritakno lho tingkah-tingkah kanca-kanca dicekakno marang wong liya dengan tujuan ngerusak. Siji mek kene ya nyerita-nyeritakno Abu Bakar Umar tapi lho tujuane kan apa? Gawe keapian. Dadi nyeritakno kelakuane kancane ring kanca liya nek tujuane apik, ngelem-ngelem iku gak apa-apa. Lho sing diarani adu-adu ra iya kene diceritakno kono kono diceritakno kene cek geger gendroyono iki arane adu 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 elek elek kelakuan sing bahayane setengah mati. Lah kene apa ta ngono kok dilakoni wal baisu ta kang dorong alaiha ing atase namimah. Ayo kene apa sampean kok sampai seneng adu adu iku imma iradatusuk ono kalane ngarepno kaelekan-kaelekan bil mangkul andu marang wong kang den critakno ngono pe ya ndak ngrepoti bil mangkul alu marang wong kang den critakno anu sanggo wong kene apa ta sampean kok lho kene apa ta
Opare ngerasani kok dosa gede soale tujuan sama nyerita-nyeritakno kaeleane wong sing sama nyeritakno. Ono nglakone elek ketutupan gak ono ngerti sama nyeritakno rem Pak Lurah. Supaya wong mau cek digebuki Pak Lurah iku arane adu-adu. Awas wedo-wedo critan anti rungokno. Ojo pisan-pisan sama nyeritakno kaeleane kanca-kancane. Lho, dengan tereng wong sing digedhingi dengan tujuan supaya kancane cek digebuki. Wis terusno dhewe critane. Au idharul khubbi lil mangkul ilaih. Utawa nyudoh-nyudono perkara kang den senengi. Nyudoh-nyudono perkara kang den senengi lil mangkul ilaih padha wae cah sajane. Mangkul andu mbek ilaih. Lil mangkul ilaih maring wis padha wae ya. Maring wong kang den maring lil mangkul ilaih maring wong kang sing penak pita aja. Mangkul ilaih wong kang den senengi. Dirubah ya. Mangkul ahu maknane asih wong kang den gedingi. Yero datu sok lil mangkul andu mare wong kang den gedingi. Idharu kupi lil mangkul ilaih mare wong kang den senengi. Kita ini aku maknani ngono saman walak walik. Podo mangkule andu digedingi ilaih disenengi. Ngeliko. Nyeritakno kelakuan-kelakuan marang wong sing disenengi. Nyeritakno kaelean-kaelean mare wong kang den gedingi. Ditonton dhewe sing penting ya ngono ku sing diarani ngrasani awit tafriju fil hadis awil haud fil fudul awit tafriju utawa njerok-njerokno fil hadis ing dalam omongan-omongan. Lah kenemenen sampean niku njerok-njerokno cerita-cerita dengan tujuan ngrasani. Amil haudu utawa mancing fil fudule dalam ngobrol. Iku sing bahaya maneh nek sampean ngobrol lupa daratan ya. Mari ini askam saman lupa daratan dadi pujat gak karuan. Waladhi yakuful insan waladhi utawi kelakuan-kelakuan. Yakufu kang nyegah apa aladhi al insana ing menungso. Ani namiyah songko adu-adu. Latur kaya apa adu-adu elek-elek kelakuan. Corone kaya apa cek aku gak adu-adu. Cek nyegah songko adu-adu. Carane ya ku ilmuhu oleh ngawru insan biana sak temene namimah adu-adu iku tandu bisa nekakno apa namimah bisa nekakno ani takatok sanggo putus sanggo apa takatok iku pedot-pedotan ya, pedot-pedotan gak apa putus-putus pedot-pedotan sampai konco lo maksudnya duduk barang soalnya apa tak adu-adu kok dosa gede iku soalnya gara-gara adu-adu marah iso dadi pecah belah gak karu-karuan tak kotok pecah belah ya kan gara-gara wong sing adu-adu wah pondok ini ada pecah tukang adu-adu buyar ya kita sikut-sikutan gak karu-karuan. Bahkan adu-adu iku wa'iqadu naril adawa. Wa'iqadu lan ngurupaken. Ngurupno naril adawa genining permungsuan. Naril genining permungsuan. Wah, iso dadi geger gendroyono. Nek kapan ana tukang adu-adu, wah blai temenan. Nek nek negara iku ana DPR sing tukang adu-adu buyar negara iki korat-karit gak karuan. Hati-hati apa mana ada negara, ada polisi yang lo tukang adu-adu buyar negara yang paling berat ini ada negara, ada kiai tukang adu-adu mari ya
Kiai tukang adu-adu liwat radio televisi bubrah kabeh karo-karo negara iki. Bab iku adu-adu iku iso ndadekno permungsuhan. Dosa gedhe. Wastiqaful iqab lan apa? Istiqah oleh ya, oleh siksaan-siksaan. Niku lha gampangane. Oleh siksaan-siksaan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna ahabbakum satemel wis den seneng-senengane sira kabeh ilallah marang Allah sapa yo kelakuan apa yo sing paling disenengi Gusti Allah nek sampean kepengin disenengi Gusti Allah cekeli iki apalno iki nek sampean kepengin disenengi Gusti Allah Alladzina ya'lifuna wa yu'lafuna Alladzina iku wong akeh ya'lifun kang rukun sapa alladzina wa yu'lafuna den rukuni sapa alladzina wong sing paling disenengi Gusti Allah wong sing selalu nata supaya tangga-tanggane iso rukun iso dirukuni kene cek seneng kono kono cek seneng kene ayo sampean nggih organisasi lho mulai saiki organisasi apa cah wedok-wedok iso ngrukokno tangga kiwa tengene iso ngrukokno kanca kiwa tengene iku apik-apike kelakuan jare Kanjeng Nabi ngrukokno kanca dah wa inna abghadakum wa ga iso cah lerene enggak titik wa inna abghadakum la sak temene luweh dan uring-uringane sira kabeh ora den uring-uringane sira kabeh ilallah maring Allah wong sing paling diuring-uringi Gusti Allah wong sing paling digutingi Gusti Allah sapa yo sapa sing klebu titeni iki yu almasyauna bin namimah wong kang mloka mlaku bin namimah kelan adu sopo, ayo itu diteni nek ngalor adu-adu sing kidul adu-adu wong lor ya iku elek-eleke menungso wong sing paling digowetingi Gusti Allah ngrasakno mlebu swarga dilandhat bekak langsung mlebu neraka sopo? Tukang adu-adu gak usah diseleksi bisa nang akhirate langsung mlebu neraka tanpa diperiksa tujuannya apa tak adu-adu al-mufarriquna kang podo mecah belah kabeh podo mecah belah kabeh bainal ikhwan antara konco-koncone tugas apa tak adu-adu itu mecah belah konco-koncone cek geger gendroyono gak wawah lo marik konco-koncone kolan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika ki wajib apal ayo awas kare gak apal sing bengok mau kudu apal la yadkhulul jannah namamun ora bakal mlebu swarga ala dulu ora bakal mlebu al jannah ta ing swarga sapa cah sing gak bakal mlebu swarga namamun tukang adu-adu hadis sahih lho ya ayo wong sing tukang adu-adu gak iso mlebu swarga tukang adu-adu mesti mlebu neraka wedok talana kate gak ngaku titeni cayo aja dadi wong sing seneng adu-adu wong adu-adu gak iso mlebu swarga mesti mlebu neraka ana maneh sing garai mlebu neraka apa al-kibru sombong terus no kapan sesuk-sesuk maneh wabillahi taufiq wal hidayah waridawal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.